opat. Piye kuwi? Mugi warga Kebon Sari tansah binaringan sehat. Amin. Amin. Angon sapi ning tengah sawah mugi Digamplengi wong. Lah ngopo tandur kok terus angon sapi ki ning lapangan apa ning ngendi ngono kok? Lah bar panen pelaan lho. Oh iya. Begitu. Oh diprotes. Angon sapi ning pinggir tengah sawah. sawah. Mugi Desa Kebon Sari pikantuk berkah lan barokah. Amin. Ana sapi rupane ireng. Apa kuwi? Mugi ibu-ibu Kebon Sari meteng bareng. Apa? Tak kandhani ya. Apa? Kowe ndongake iki ya apik. Terus Soale sing diarep-arep ki sarone wong duwe keturunan. heeh. Nanging ngrekasakne warga masyarakat. Kok iso ngrekasake Lho kepiye yen to, Ki? metenge bareng sing arep rewang sapa? Lho, wong meteng kok direwangi ki? Wah, Maksude maksude yen kepiye? duwe gawe. Kan Nah. ibu-ibu sik masak. Heeh. Lah sing arep masak sapa? Ah metenge bareng to. Lho bareng lho. Bareng metenge kuwi Ah. tok. Iya. Ning laire apa iso bareng? Ora mesti. Lho gawene anu kok nggo jadwal kok. Masa Pak RT iki arep Pak RW arep angger wayahe ngono kentongan. Tuk tuk tuk, wayahe. Iku iso dijadwal. Lah iso ngawur. Wah upamane rombongan anu sanggar seni Ratu Mayang iki kaya kowe cek. Piye? Mas Lahir ngirit. Sebabe kok Rasa mapak nganggo elep Lah terus diadai kresek pikul. lah kuwi rombongan yoga apa rombongan asu? Ditutuk anu kayak bronjok iki lho. Wah, tenan cek. Sejarah arep ning kono lho, Cek. Aku nganti kesel aku nyauri kok Mbak anu. Sebabe kok nganti kesel. Mbak Lahir, Lah ngopo? Neng Mbak Lahir ki sapa? bojone Mbak Lahir iki lho. Budini, Lah ya dini hari. dini hari untuk memlacate. Aku nang pondokan Heeh, piye? ngingokno panitia Pak Haji Hamzah anjaruk foto. Iya. Napa, Pak? Jong mat dosi uncek kok. Lah kula non. Kula seneng kali uncek kok ngomong. Dadi kok ora ngetok jek ning montor kono mau jek didekokne mung kowe. Takoke mergone ora arep arep Njaluk njaluk foto. Terus ngruduk. Wah anak-anak pirang-pirang heeh. jong foto. Uncek teng pundi? Dereng dugi ya aku ya ngono. Heeh, kuwi anak-anak. Terus enek-enek. Lah kula napa pripun? Gopo. Mesti dikokne kowe terus kok cek. Tenan. Kowe wah takoni jenengmu wis nguncur Hanjayang Bawana. Alhamdulillah kowe sak mung uripmu wis mapan. Kaya anak-anakku aku ngopeni kowe ya iku undu-unduane anakku ya bengi iki wis mapan. Alhamdulillah. Mapan turu. Tak kira wis mapan uripe yo. Mapan turu. Aku nang kono wis dikeroyok ibu-ibu lho mau. Ora dikeroyok anu walang sangit. Rumangsane iku alasan. Nek kroyok ibu-ibu, Iya. gak njaluk foto kabeh. Terus piye nih? Hah? Ya foto piye? Ya foto tok kae. Aku kok basa jagongan karo kowe kok kesel ngene. Aku mbok karo kowe. Lah wong jagongane aku karo Mas Lahir pas. Aku karo ibu-ibu barang kono pas layet tok rai. Lah kowe jagongan karo aku Ya pas to malah aku malah seneng lho aku. pas apa? Iso go mic wireless loro iki. Malah saya lantang kok ya lah. Saya lantang, saya Lah, banter. saya banter kok. Alhamdulillah jak 22 dingin ning segaran. Kowe ora melu ngopo? Ora dikon kok melu iki. Ora dikon ta? Ora dikon kok ngawur. Ra iso kowe. Napa rek? Kowe tak jawab ra iso. Tanggal 22. napa nggih to niku? Oh, kowe jare piye? Sing jawab jenengan to niku? Oh, kowe nang Krendeng to. Piye nang Krendeng? Campur sari. Lah boten. Lah ndi? Bang Renteng kok campur sari. Lah, sak Krendeng campur sari. Wong Renteng iki kan nggon kios-kios niku to. Ngawur. Ngawur. Rendeng iki nggon wisata. Wisata apa? Wisata kuliner. Kuliner apa Renteng kok? Kuliner yang makan nih manuk. Dodol kroto. Ayo iki Sukopari Suko. Sukopari